Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pato sugeng dalu dipun tepangaken kula menika Mbah Kipli sepindah malih Mbah Kipli salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Sidase ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno saking Bundu, pewaris saking Bajajo Suwargi. Kula ten mriki nggih mboten piyambakan, kula gadhahi rencang kalih kalian putu kula ingkang kula gendhong menika. Rencang kula sing tunggal nika Barangga, sing setunggal nggih putu kula si Bodho. Bocah mangke niku pecicisan ndablek kira karuan wis raine kotak ora gelem ndelok mloyam mlayu digoleki ya ciwi-ciwi senengane wis dong ayo dong metu dong Ayo dong berat dong ayo Aku jadi malu, Mbak. Ora usah isin. Nah, iki menika putu kula si Bodho sing bocah ndablek dhewe pencicisan raine kotak cengure kuncung. Para bos kontak aku nih bapak semangka jubur wonge. Iya. Kowe mau kesasar ta ora dong, kok napa kene? Ora, Mbak, wong aku lempeng galeng kok. Oh, lempeng galang dilelepas ning lokasi ya, Dong. Aku mau lomba helikopter papat ya, Mbak. Nah. Ayo disusul Mas Slamet kok Balang Warto ngantek tekan kene. Sedurunge kesasar-sasar jare. Lah kae wong dodol ning dalan. Kae penggemarmu berat lho, Dong. Nah, susul dong. Nah, Malah bocil-bocil keplayon nih, Mbak. iya. Rupamu ya medeni bocah ayu-ayu kabeh bocah. Aku usahakan Pak. Lah, rasidan merah dan. Dong, ayo dong udang Barangga dong, lama lu metu dong, kok jangan lupa joget dong. Awas kabel Barangga, kabel Barangga. Juga tadi kuwa pelai dong. Ini mau jawaban itu jamu di kita ya dong. Sayangnya diwai jamu kalau Mas Tri dong. Aku udah ciwi-ciwi lorok lagi. Iya. Nah itu si Bodho juga yang menunggu. Ini aku eling mantanku Mbak lero iki. Mantanmu sing ndi dong? Mantanku luar negeri kok aku umbal ora tekan kok. Iya. Mungkin mantan ayo itu kan luar negeri.
Rene asik dong, ayo dong lomba joget karo Baranggo. Baranggo iku nek dijamoni sithik ngono kae dong. Wah, harga yo. Bocah derak wis bau tuwa dioyok ngantek ngono. Ngono pas sing joget bodong ya ora apa-apa. Iku gergerep kaya iku, Mas. Ya iya. Sarunge barang wis buang kadang suwe ra dikumbah wae. Ora kabeh kumbah wong ngomong ya mangkat terus. Iki sing terakhir muga-muga bantu aja ora timbalan meneh ya, Dok. Wong dijak ngomong kok gloyam lah ya bareng. Aku tak ciwi-ciwi, Mas Ape. Ciwi sing dineh. Malah mbok-mbok ning, Mas. Lah iya. Malah metune mbok-mbok jadi ciwi-ciwi. Saiki gendan kowe dong joget dong. Wis bar aku dong. Siap. Nah, ya kudune siap. Ora siap ora disangoni Pak Tri kok. Saiki tak esuk, Mbak. Berbodong. Ya saiki ta dong. Wah, meluncur ya melayu, meluncur kok tolak-tolak kok golek ya apa. Juga ta dong. Ayo tak delok sing ngendang lho. Lah kamu nina diprank terus beda. Aku kuat lek, Pak. Kowe kuat tuh Pak Ibu to. Jika tuh mesti iplek mau ngosek ya kepenak dong. Mau ya matal mau lecek malah kisat, malah kilang-kilang jegane. Pak, aku ini jadi malu ya. Lah, ora usah isin bukae kok isin. Ngene iki ya demi sego samplokan ya dong ibaratnya ya ngono. Dikit. Ya, dia terang nah. Aku ngasih ya, Pak. Aku tolong anak tak. Kene kowe nek tulung. Ini pokok becak itu terposte apa perempuan ini. Lah iya, mulanya dari bocah kerja pecicisan. Soalnya nggak ada Pak Harto kayak, di Pak Harto kayak mengkono kayak dan nyacak marahnya lah. Di kenal Pak Harto pora. Aku bingung lebar niku, Pak Lukiman bakal apa? Kayak Pak Harto sih guju kayak lo dong, armu. Lah. Lihat jangan. Nang esune beno. Sepurane Mbak, fotomu itu bakyu. Guys. Bakyu ya bakyu, tapi ada pecicisan ngono ta dong. Bakyu ku, pakringan bedo ayu-ayu, Mbak. Ngono. Saya gue tinggal sinoman kayak dengan lawan kayak. Tadi nusul bola. Nah, dia berani kan menang. Ini aku enak mantanku lagi kudung coklat ini. Bisa, enak mantan lu bawa pikir lah dong. Awal bingung ya, umur dia, Mbak. Bocah ngajar aja juga. Berdua terus dah gue dah. Mas Dewa nang nonton aku masih bingung loh dah.
Nah itu ngarep muda. Ini enak Pak. Iya. Ini kemudian Pak. Kemudian Si gede apa itu? kemudian Pak. Bocah itu kurang ajar. Kok udah dapat guya-guya kayak bahagia Pak. Iya kan. Ojo kalau monte. Oke, sugeng kondur para sinoman matur suwun. Mbok di sing ndi marani galo. Iki macam kalau jarene. Iki tatap sandal iki malah dadi bocah. Wes dang, istilah dang. Ya ayo. Kita mlebu bareng-bareng dang. Yo.